Pak Hakim dan Pak Jaksa, kapan saya akan disidang? Sudah 3 bulan mendekam, belum juga ada panggilan. Dino minggu, gak ada sidang. Santai aja, mancing. Poro lewat gede. Sudah 3 Bah, amin bah. Monggo, mancing. Monggo. Nek ndi, Mbah? Temri iki kenging, monggo. Niku nunggu kan nunggane panjenengan nggak mriku. Oh iya iya. Kene ya, Mbah. Mriku niku watu nurung. Greane pundi? Iyane. Semalang ae, Mbah. Oh, nggih. Jabakan Dewian. Wis mau, Mbah? Kampun e, mboten angsal-angsal ni. Angel kok durung oleh. Aku njaluk umpane, Mbah. Iwak e opo ba nang kene, Pak? Macem-macem enten nila, lek kebetulan rejeki nggih ancal tombro. Ngono, Pak. Lek lagi apes ki lohan. Ya mari kali iki. Dhe pengalaman opo, Mbah? Sampean? Nggih, pengalaman opo nggih singen niku nyupir. Nyupir. Barang wis pun tuwa nggih. Ngeten niki pun kula nate niku nggih sik enom singen nggih gablek nate. Ngomong sidang langge yang niku nyanyian kulo. Ngerti berarti ya, Pak? Ya, ngertos gede-gede. Pasal-pasal ngertos gede-gede. Kayak 362, Pak. Iki ngertos. Niku 362 niku pencurian siang. Iya. 378 niku penipuan. Lho. 170? Nah, niku pengeroyokan. Ngerti, Pak? Loh, 365 niku termasuk pencurian dalam apa kekerasan termasuk perampokan barang niku. Mbah, sampean kok ngerti kabeh, Mbah? Lah aku wis tau nglakoni le. Ambiar. Mas, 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 jo rame ae, Mas. Iku lho digondol, Mas. Lho, iya, Mas, gondol, Mas. Dibake gombal. Untuk mengerti, tidak perlu menjalani. Kenali hukum, jauhi hukuman.